Monggo Dik Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotong aja Mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Wedhe, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu Iming-iming Loro Ati. Dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Aliran bedo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dik Lintang. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi Alhamdulillah. di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot. Celorot. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lho Omber to. Oh, warga masyarakat ada duduk. Sampai sedeng lho Mas. Ono sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok lho Mas. Saking banyaknya. Ki lapangan voli yo yae yo ki. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi sugeng dalu Bapak Ibu. Ngantuk Mas. Tuh, sing rada semangat. Semangat. Selamat malam sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Adi Komando, Merdeka! Merdeka! Wih, ben semangat. Semangat Mas, pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu Bareng. tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat. Anune sapa? Lewat. Apa? Lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan? maghrib. Aku barisa mau jam 8 lagi tekan. Luar Ya, biasa. Ayo mendoakan Mas. mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. semoga, oh nggih, juga karawahan Bapak Lurah juga Ya, sugeng no. dalu Bapak Lurah. Ada Bapak Camat, Pak Camat ya Bapak rawo. Camat. Pak Ketua Bapak- Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ikan pundi sugeng dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Ya nggih, ra dinengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek, sugeng dalu Bapak. Bapak dan Ramelogi sugeng dalu. Masya Allah lengkap nih Mas. Komplit no? Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Waduh, ning pasar Legi. apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho. Mas. Nasi goreng lho mbok sikat nasgor. Lah aku ya bingung ya Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya Mas. Loro koreng. Ah.
Lara koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau Heeh. bilang gitu loh, Mas. Lara koreng Kok rene to? Rene lara liyane ya, Mas. maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Lara koreng, Oreng nih. lara koreng dititili. Terus, Warga masyarakat Bareng semuanya ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma. Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Yo, antu, Dik, ngatur di tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa to? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa? Engko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Heeh. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandana ya. Deh, jan. Nadyan wujudmu peksi Nananana. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya Mas, yang di live streaming. Ya salam-salam sapa-sapa, baik yang di Indonesia, baik yang di luar negeri. Di luar negeri Pak. Iya. Lengkap. Ya, terus? Alus manis teremra Matur nuwun Pak Suyoto. Matur nuwun Pak Suyoto. Lah kula pundi? Ya. Ora Pak, wis jatahku wis akeh kok matur nuwun. Ya. Derek-derek tembang nggih Pak. Tembang iki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyoto lho. Karep digandrung Pak Suyoto. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di Wah, iya. Podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget di Detang. Alhamdulillah, nggih. Karmane niki iktosipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak. Alit to. Oh, alit. Alit ya Pak Camat to, asmane Pak. Oke. Camat Pak Alit to. Heeh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Alit, Dik. iya. Pak Alit. Alit, Monggo pun lajengaken. Golek isi podang
nyanding bisa. Nyanding bisa dadi Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Indro kek juga nih. Ya. Mangga. Dek Lintang. Lah iki lho. Dalam Dalu niki Dik. yektosipun boten namung Pak Lurah Bareng tok. Nggih. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Wah, Miyono. nggih, sugeng dalu, Bapak Niku Pak Kades sedaya. Ingkang niku. pundi sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Pak Kades sedaya. Lah kok sing nanggap guru kepala desa Bareng Lah itu. dalah. Berarti tahun nganti. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Oh, mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Yo, Monggo, mangga cerita. buka celuk. Iso awan Hey. ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak, siap, Pak. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Ngobeng miteran konoku ora kerasa iso awan nganti bengi.
kasih, Dik Lintang duduk dulu. Terima kasih. Siap. Matur suwun. Nggih, Pak Suyoto niku. Yo, Mas Lendro, tak aturi minggah ana ing pepanggungan Malik Pelok. Endi Bandung? Ning kowe suwengi kudu dadi Bandung. Jaluk bayi aku yo gelem kok. Jaluk bayi Yo, tadi. karo awakmu malah dadi juwet nang kono. Candi, berarti Candi, suwengi kudu dadi. jaluk bantuan setan. Oh, Jim setan. Med. Kowe demet. Tuyul iki. Kowe iki dadi jim. Kuwi jenglot. Jin, bantuan. Ayo. Jin datanglah. Ing wilayah Semaring Bawon Langgeng. Anak sapi. Sing teko Malah mak njaluk susu. Iki tok mene aku gak ero nek njaluk bantuan Jim we. iku Jim iku Jim. Jime nek ora dandan. Kukune dawa men to. Yang jelas tira, Bro. Apa ki Jim kok ora dandan? Kene. Nah, kuwi lho, didandani ben ketok menjiwai totalitas ning anu bareng iki. Ayo, wis kene. Wong Jim kok dandane ngene iki ya ora pantes. Dipacaki no, dipacaki lah. Jim ya dandan. Dandan. Pak, nyuwun jetipun Pak Jet. Wah, apa jet bareng. Totalitas kok. Lah ngono kuwi. Korban lipstik we. Apa mbak tukokne kok padakne wong tipis ae. Jet kae ning irung karo ning kuping jet Pak, nyuwun jet. Jim kok ya lek ya. Jim apa iki? Muga-muga ora iso ilang ya Allah. Ya ora to. He ha he hu hi ho hi ha hi hu sekop sesak lepung sedeng Ketoprak kocrok. ngapa kowe ngene Lah sekop ngono iringane. Jim Wah, piye, Kak? kurang gede suarane kurang gede Rada ndek, mendek. Suarane kurang Mendek. gede. Kurang gede. Piye? kurang gede. Nah, kurang mudun. Ya katokan. wah kene tiba ora katokan Katokan yo. Katokan yo, Ben. ora katokan kowe iki Alah ra ketok ae lho kaya cerewet. Tekane sini. Jim Heeh. Piye? Doro au tulung apa? colongno sinden Jim Colongke sinden. yo Sing gedhe apa sing cilik? sing tuwek ae Jim Bah. Kaya tuwek lho. Jim Woi, aku gawekno candi cacahe 1000 wengi kudu dadi Jim kudu dadi saiki, Doro. iya Jim Sesuk ngono nyapa aku kesel. sesuk wayange bareng le Mosok lho. bengi kae lho sesuk Kesel ya aku. sesuk ape mancing aku karo Pak Barok Mancing. golek lumut tok Yo. ayo Jim Yen ngono tak sendika dawuhke, tak gaeke candi sedina dadi, Kak Doro. Yo. Yuk. Wis dadi. kuwi candi apa ape nelek kok pola Yo maksud iki karo ilmu kan Maca mantra. Maca piye mantra. gak maca mantra belas mosok jime mbok batin Piye Bandung? Wis murung Wis Bandung. dadi apa urung jalukanku Bandung? Hitungan Doro. Aku njaluk 1000 candi pokoke. malah Kapolres tak gawekno 13.000 Oh iya. Kakean. Kakehan yo. Kakehan. 1000. Jonggrang Piye? coba hitungan candi iki cacahe 1000 jangkep wong ae Hitungan to aku mau ngitung kalkulator HP-mu Setok. Masa zaman ketoprak wis ada kalkulator lho. ketoprak milenial piro tak hitunge kono pojokan ke. Kok enek sing 100, 200. kok enek sing saugel ke apa ke? kayak candi celeng 300, 400. Ayo dihitung. Pase piro Mas? 500, 600. matus wis Wis 600, 700, 900. 900, Sa- 90. Kurang.
899. Kurang sewune kurang bandung aku mah. Aku mau bandung kurang siji aku mah. Aku mau dadi bojomu bandung aku mah. Kurang piye, Songgrang? Kurang siji aku. Kurang siji. Heeh. Kanggo jangkepe candi ki kowe. Tok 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 tok. Hoi, Wis sampun paripurna Weh, pagelaran Gong. pradali punika. Wong aku njaluk siji lagi tuh saugel kok ya mah aku. Geh, candi kok saugel lho. malah nyeni lho. Iki lho nyeni. Ketoke pahatane kurang apik iki. Wis iki ketok ya semene ya urung garing iki. Orang garing kuwi, Mosok. semene. Mang pas jariane aku roh gak katoki kok saiki katokan kotak-kotak. Alune lho nyemplek nang kene. Iso dilewat. Iki pripun iki? Yo. Wonten Anu hiburan. Lorati 2 nggih. Oke. Mbak Yu. sinten pamurutane sinten? Niki saking Sinten? dari fan Astabrata Mbak Sri Felik. Saking? Saking Bareng niki ada keluarga dari Bareng sini. Oke, Ya. terima Oh. kasih. Ada iming-iming dan loro ati dua. Ah. Saiki. Yono. Oke. Oh, MC ini Mas Victor. MC ini Aku. Yono. Yuk. Yo. dalam. Yo. Kowe tak untal karo gedang lho, Geng. Kok iya yo. Kapsul apa piye? Ya baik, di malam hari ini Oke, baik. Para hadirin semuanya. Yes. Apa Mas iki aja? Duh, Acara lagu. wayangan. Sidane apa Mbak Ki? Apa dhisik? Anu iming-iming mau. Oh, iming-iming. Oh, Oke, iming-iming. siap. Oke. Ah. Satu MC koleksi. dangdut, MC dangdut. Masa samene MC dangdut. Lah, iya. Sampeyan jak nang orkesmu. Rak wong mendem Mas. Lah yo, Saudara. saudara yang berbahaya. Berbahagia. Berbahagia kok. Berbahaya lah awakmu. Der. Lagu. Oke, Oke. ada lagunya. Ada lagu iming-iming dibawakan oleh Mbak sapa jenengmu? Meh. Mbak Meh. Me. Meh. Meh sapa to? Mary. Mary. Oke, ada iming-iming. Yuk. Anos. Oke, bolong. Loro. Hey. Terima kasih buat seluruh warga masyarakat Bareng. Mas Akbar. Oke Mas Lindro. Astabrata. Iya Mas Lendro, ada Mas Mas Victor. Cim mama mlebune cim baleni hop patene ana patene mlebune iki aku kandhanono mlebu ngono madhep rene tak tunggoni Ya. Ya, wes. ini nang mlebu